tetes ning bumi dadi buta meneh. Yen tetese akeh mesti dadi buta pirang-pirang. Sawangen, Tegal, Guru Kasitra kebak buta. Bojone do nang ndi? Buta kabeh. Wah. Kowe ngapa, Gong? Sembrono ora seneng aku. Gojek entuke apa to? Gayane. Engko mesti yo ngisruh kok gayane anggere entuk nggon kok mesti kakangne diajar ora. Petro kudu piye? Kula tak matur sinuwun Darawati.